Joget kok iso kram. Yayi Panji Daya. Apa kakang? Lah, Lanang to itu. lanang opo Kakang Panji bancak. Ya. Yayi Apa? kok sik. Wong iki apa kok? Yayi Panji bancak Daya. Apa kakang? Iki ana apa Yayi? Kakang Iya, ora ana apa-apa. Suwene apa? ra apa-apa ora nyapakane. Ya, negara tentrem, praja Jenggala wis ora enek huru-hara maneh. Merga ratune wis kepilih kalau wakile ratu wis kepilih ngono lho. Aku lah nyawa kedawan lali aku. Memang ora maca naskahe piye? Aku maca tapi kata-katane lho. Lah kata-katane ya diapalne. Soal kata-kata itu penting, nek kata-katane gak cocok aku. Kakean kata-kata. Yayi Panji Daya, Yayi. Apa kacang? Kakang, kakang. Lah kumu apa? Kacang. Halo. Yayi Panji Daya, Yayi. Apa? Action aku disoting kok. Action. Bisa jadi artis ora? Ngapa? Duwe nanggap dhewe. Ya, pamane aku sing ikut Yayi Panji Daya. Lah opo to Kakang? Jadi ekspresi kita itu supaya dilihat dari sana itu kelihatan Wah, malah negeri. opo. Kita itu ketoprak menyongsong Indonesia baru supaya kelihatan penampilannya bagaimana gitu ekspresi wajahnya. Yayi Panji Daya, Yayi. Opo Kakang? Kepiye pawartane praja Jenggala? Yayi. Opo kabeh wis padha tentrem? Yayi. Aku wedi. Karo kancane dhewe kok wedi. Aku rumaksaku kaya gembramah. Kowe saiki aku sing dadi kowe. Aku sing dadi doyoke. Untune kaya gaplek dijang guyu. Ya kowe. Kak, Yayi, Yayi. Yayi ning aku Yayi rajak maju. Lah mang Kowe iki nyunggi apa dijane kowe? aku ora ira. Gak nyapot. Wong ora ngene ya lucu lho. Ben ketok koprake goblok. Mangan nek muni ngene. Piye? Tapi Mas Bagja nggak kasih tai lalat aku. Wah, nggak usah ini udah tai kucing aku. Lah kowe sing dadi doyoke. Bancake. Kakang Yayi. Yayi Panji Tengkorak. Kaya wong pilek. Awake dhewe dina iki diutus Rama Prabu Amiluhur. Iki sida apa ora? Ya sida pokoke wonge ra wis ngerti nek aku bancak awakmu daya. Heeh. Tugas kita hari ini ya ta, Iya. mengingatkan Panji Asmara Bangun. Ya. Kowe ngerti? Ora. Kowe ra maca naskahe kowe. Lah mulane aku ora ngerti. Di dalam cerita ini sebab Asmara Bangun, Wah, kancane teles. Ngomong ya wis langsung ramas. Asmara Bangun itu wis dijodohke. Kowe ngerti dawuhe Rama Amiluhur para pinisepuh ing Jenggala? Pancen gawe Romo Amir Mahmud supaya Amiluhur. Dawuhe Rama Amiluhur dawuhake. iya.
babone tanah Jawa. Ya bisa ngendok kok. Babon banget. Tekse sing bisa ngandhut wahyuning Gusti, wiji sejati sing besok ngeratoni tanah Jawa. Kuwi ora liya Asmara Bangun kudu dhaup karo Galuh Candrakirana. Kaya wis jodone Kakang. Yayi, Kakang. Kakang. Lah, ya Kakang ya Yayi. Yes, beneran lah. Kuwi wis dadi jodone mongko kowe ngerti. Wis pirang pisowanan Asmara Bangun ora suman marang ngersani Rama Prabu Apiluhur. Mongkok. Mongko. Mongkok kuwi mongkok. Kamangka. Oh, mongkok. Nah, mongkok. Kamangka. Dina iki awake dhewe didhawuhi ditugaskan sama Rama supaya ngelekake Asmara Bangun aja gandrung karo putri kepatihan anake Paman Patih Kudana Susila. Alah, anake sing memper. Alah. Cah loro kae lho ngesti karo Apa? apa piye ta? Alah. Anake Patih Kudana Karsa cah loro ngesti karo ngreni. Alah. Kowe wis ero ta? Wis ero. Lah ya jelas urung to. Engkel to. Mlebu ing layang kabar terbitan Jenggala. Heeh. Kuwi Anu mlebu Madiun Pos kuwi. ha, para kuli disket kuwi, kuli tinta kuwi nulis menawa ayune ngreni karo Ngesti iki ngampe iso milut. Artinya tegese iso gawe Asmara Bangun ki betah ning kepatihan. Kalau nggak salah itu furornya Merdeka itu. Lah dina iki kesalahane Kudana Warsa ning kene. Apa? Berarti dhek pengen merong kampuh Jingga ngurungi Asmara Bangun supaya anake ben dipek bojo ratu besok. Ah, kiai iso niteni. Kuwi jelas biyen bekase panjang. Kok iso panjang? Angger ngomong kok mesti ngene. Ngomong ki nek gak nganggo ngene ora penak aku. Ngomong ya. Serawean. Ora usah serawean, sing dirungokne atau yang didengarkan itu kan modulasinya. Ayo, Dan. Lah kowe ngertenono. Mergo Asmara Bangun wis pirang-pirang dina ki dheweke sok ning anu kepatihan ki. Asmara Bangun ketone nek ditutur anu ora kok gugu apa dawuhe wong tuwa. Kowe iki kena telek apa? Piye? Kok iso kaya Aku ngomong nek ra obah ora kepenak. liyane tangan aja obah, sikil aja gerak, lainnya. Yayi Panji Jaya. Wis pirang-pirang dina kowe karo aku ditugaske karo Kanjeng Rama supaya ngelingake Asmara Bangun. Wis wayahe iki manuke nglolo. Piye? Ah, sedih tak suwai raiku lho. Piye? Ngomonge semua enggak usah gerak. Yayi. Pekarane iki dina Asmara Bangun iki ana kepatihan iki Kulino ge ndelok ndok. Kelo. Katone Paman Patih Kudana Warsa karo Nyai Patih. Kowe kudu wani ngeleke. Yen ora wani ngeleke perkara iki percuma dadi putrane Rama. Lah kok anak Mas Panji. Bacakan Panji. Baca. Wonten pigatos menapa nggih? Nuwun sewu. Kok sarimbitan kalian Nyai Patih saking tindak pundi? Oh, kuwi gak anake ta iki? Pripun kok Iki garwane iki. Iki nek anake. Bengi iki dadi bojoku. Nuwun sewu, panjenengan tindak saking pundi niku wau? Ngaten lho, Nak Mas. Nggih. Kula menika wau kalian Kanjeng Bibi menika nembe mawon dipun timbali kalian Kanjeng. Ngersanipun Rama Miluhur. timbalan ngersa Kersa dalem. Ngadukanan dening ngersa dalem ing Jenggala.
Jenggala nggih. Ing pangandikanipun ngersa dalem kula menika dipun dakwa ngingah sawung. Yo. Kowe iki ngopo? Allah kuwi serap surupe. Dianggep nyingu jago. Jago Nggih. wonten ing dalem kapatian. Nah, niki ngaten. Paman Patih Kudana Warsa kalian Nyai Patih. Kula kalian si lekok Moncrot niki. Ora sampe mangkrat ya cemet ngono. Kalian kadang kula Dayak menika merepeki kepanggihan wonten regal kepatihan menika badhe matur. Kula dipun tugasaken Rama ngendikane asmara bangun saben dinten cumandhok wonten kepatihan. Napa saestu? Menika dapur kelersa. Urusan Urusan aku arane sing ngurus. perkara gawe Rama iki lho. Lah ki terus piye? Bokso. Lajeng kepripun? Kepripun apane? Kedadosan kados mekaten penyen tumindak kan. Piye kan? Terus aku wis ngomong lho. Piye? Aku sing ora iso kata-katane. Menawi asmara bangun katon mriki panjenenganipun damel kalian Rama miluhur ngurungi jago nggih kadang kula asmara bangun Nggih, leres. ngendikanipun sinisian kalian Anggreni kalian Angesti. Leres. Nah niki Wonten menapa? teges panjenengan dinten samangke kepengin sanget duwe mantu Pangeran Pati. Anake wedok Ngesti karo Ngreni disoroh-sorohake supaya Minta perlindungan. Aku basah lho. Omongane laneng speaker kene lho. pripun menika Gusti Pati. Ngaten anak Mas Panji kancak lan Panji. Apa cedak-cedak? Cedak apa? Panjenengan saged ngendika ingkang kados mekaten liripun kados pundi? Lah menika asmara bangun omong bendina kok seneng karo anake payu lho. Anakmu yo elek pacung. Sampean kok Iya. Ya, duwe tumindak kang kaya mangkono, kok kaya ayu-ayu anakmu. Anak kula niku nggih pancen ayu lho. Ya durung karuan aku wis tau maca. Ah, Gak salah nang memorandum bumbu kae. dipun nang Bocah elek. Kaya untune sak genteng-genteng. wasipun Mbak Paman Patih Kudana Warsa kalian Nyai Patih. Asmara bangun kedah netepi wajib sowan praja kedah dipun pisahaken kalian Ngreni Ngesti. Anak Mas Bancak lan anak Mas Panji. Nggih. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nggih. Kula ugi sampun nglampahi dados larenek. Kula menika gadah griya dipun tamoni. Nggih. Lajeng tamunipun menika anak Angger Panji Asmara. Saya adikmu kuwi. Ngapa? Ngapa bocah nom ya bocah nom bener Pak. Nah. Leres. Iki lho balon iki. Aku golek dewa. Kowe iki kudu iso ngelekake Paman Kudana Warsa kuwi. Nggih, sampean nggih kudu iso ngelekake anak-anake aja kok terus tumindak kaya Lajeng kados pundi anggen ngelekaken. Kentekan swara. Omong calon. Kedah dipun emutaken kudu pisah antarane Ngreni karo Panji Asmara Bangun. Omong. Oh. Sejatosipun tiyang sepakat sepakat nuwun sewu menika kok kula nyalahaken yen mboten nanging ingkang lepat nggih menyang kalih. Sebab anak menika napa jadi tiyang sepakat yang sampun gawe sae saya. Wis. Omongane tek lho. Pun. Ngreni mesti kudu pisah. Sampun makaping-kaping kula matur. Panjenengan mboten saged misahaken kula aturaken wonten praja. Ya menika. Kula menika sampun makaping-kaping anggen kula nyebutaken.
abdinipun putra-putra kekalih menika ingkang matus. Tibake putrane kalih niki. Nggih. Awan nggih. Aku njaluk banyu aku. Sampeyan jalan banyu. Nyapa? Nyak jere elek. Aku ora ngatasi aku. Jere elek. Aku kudu sembako. Jere elek. Umpama. Lah iki ya. Ya ora masalah. Ingkang agemanipun warni biru Nggih. menika sinten? Ingkang menika sinten? Ingkang menika ngreni, ingkang menika Kang Esti. Dan iki Kula nggih ngrem. ngren apa? Ngremuk. Ngren. Nek iki ndoke akeh. Apa pun ngerti sampean kalih Lah kula. pokoke potongan ngene-ngene iku kakok. Paman Patih Budana Warsa. Kados pundi? Putranipun nuwun sewu. Panjenipun Sulistya ing warna. Ning kalenggahan punika kedah dipun pisahaken. Monggo. Mbok pisahipun ngreni ngesti kalian Panjasmara bangun kula pasrahaken wonten panjenengan. Kula aturi Kendra Saptamis Nggih. kula badhe ngendikani kalian putra. Oh ngaten. Nah, sumanggi. Pak Sumandi. Semoga Semanggi. Monggo. Sapa jenenge? Angres. Angan Resti. Anake dhewe lali. Lah wong aku mau Pertolongan apa kowe? iki kleru yo ben wong duwe akeh meneng wae. Sekali-sekali tak nyelokne yang kene. pun Rama bakal takon. Apa sliramu saklorone iki wis padha nuwahke rasa katresnan karo anak nggir Panji Asmara? Iki lair patos kula menika tresna ngrasanipun Kang Mas Panji Asmara bangun Romo. Wis tresno tenan. Inji Romo. Lah kowe piye, Min? Kok Oh ya men- tresno. Kok men Ya jarine Jasmine. Oh sapa? Angresti. Oh Angresti. Kowe uga tresno. Saya juga. Yo saya juga tresna gitu. Kira iso cinta gitu. Dengan Kakang Mas Panji Asmara bangun juga cinta. Iki laire ning Semarang. Kita iki ning Saudi Arabia. Kok to? Aku dhewe ya ngrungokke nek cuma ora kok nyalahke. Paling iki aku. Paling Paman Budana paman. Ya paman iki apa gak paling. Ja. Aku ora kok belani ora. Nek bocah iki mung wis semanget tresno karo Nah, Asmara Tani. Bangun. Bangun ora tangi dah. Ja. Nah, itulah bocah loro iki ya bocah wis payahe ngabar. Monggo. yen Inji Romo. pun Rama duwe kekudangan. Apa jeneng sira kuwi ya tegel. Yen kamuktenmu kuwi ancik-ancik Kowe lenggo ngisor enek sing ngalok. Lah kae patihe nggawa kucing jenenge. Ah, kucing-kucinge bujute nang mburi. Lah we, Kene ada buntut kok. yen to jeneng sira kuwi engko nyumurupi Kanjeng Rama lan ibumu dadi pangewan-ewaning ana ing Praja Jenggala. Dadi kamuktenmu ancik-ancik ana bangkene Kanjeng Ramamu lan Kanjeng Ibu. Mbok saiki derek. Mbok saiki nderek pirsane Kanjeng Rama ora susah diterusake anggonmu nuwake rasa katresnan marang anak nggir Panji Asmara. Nanging kemawon Romo. Heeh. Ing patos mriku tresna kula sampun boten ingkang gambaraken man. Kula boten purun dipun pisahaken Romo. Pundi menika ramane? Lah kamu gimana? Reni Juga nggak mau putus sama. Enggak mau. lah kamu gimana, Genduk? Habis gimana sih aku selalu dikit nyamuk. Ya, guyu mboke. Monggo, kula pasrahaken panjenengan. Monggo temu ndi? Lah monggo temande ta perkut. Kula nyuwun rawuh. Ngene nggih.
yen pancen kowe ora gelem ngrungokake pangandikane Kanjeng Rama, apa kuwi pancen tega mateni marang kowe cak bocah sak klorone? Sampun damane Gusti Paten. Pateni ae nek ora kena kisah. Aja. Tinimbang aku dadi pangewan-ewan ana ing Jenggala, luwih apik aku ra kagungan putra kowe sak klorone. Panjenengan kok wonten menapa paman kok lajeng badhe merjaya kaliyan Kang Putra piyambak kados lha pikirane ngopo to, Sleng? kula menika namung badhe nyuwun dawuh panjenengan kok mentala badhe mejahi kaliyan Macane ora kono muncal gogore lho. lah menika Lah tak paten-paten ngono kuwi anakku dhewe. Masih anak kene bocah kaya ngene-ngene arep mbok pateni aku ora nrimake ya. Sebab Iki dadi apa? Iki dadi apa? Aku bingung. Iki ngapa to sleng. Ngapa? nyuwun pangapunten paman Kudana Warsa sekalian Bibi wonten menapa panjenengan kok lajeng badhe merjaya Kang Putra piyambak menika wonten perkawis menapa ngati menawi kula menika kedah dipun hukum gantung kalian garwa kula. Dados pangewan-ewanipun sedaya para kawula ing Jenggala. Ngantek ana kados pundi? Apa? Ngantek dihukum gantung aku nang isore. Terus apa? Jelas tahu dong. Ini apa tuh selang? Wow. Jadimu Panjaskara bangun. Lewat danane wis sleng to. ngene to Kakang mbok iya rada sabar Ora kok sabar ngono lah nek wis kene keadaan koyo ngene iki ndang ngambil kesimpulan kok ya. jika kesimpulan ora sajake kok kowe rada karo aku ora seneng ki Ora seneng. Lah mestine lho iki sapa ditepungke. Ora kok terus lho ngono. kowe pengen tepung karo piyai loro Ora usah, kudu pisah. Tegas, kudu pisah kowe. Sampun ape mah. Kakang bancak kelawan Kakang Ya. perkara bab pisah aku kelawan Heeh. putri loro iki Heeh. ketemu Keri. Iya. Ning bab perkara iki aku arep matur karo paman. Monggo. Mekaten paman. Perkawis menika kula ingkang tanggung jawab. Wonten dukanipun Kanjeng Rama kula ingkang tanggung jawab. Panjenengan mboten sah perlu ngerbak perkawis menika. Menawi wonten dukanipun Rama kula ingkang tanggung jawab. Menengaken sedaya kula serahaken wonten menapanipun kula mboten nanti. Sampun ngantos perkawis menika paduka tumut-tumut kula tetep nyambut tanggung jawab. Menawi ngaten kula nyuwun pamit Kula ngabari ndakake paman. Sama ngantos kuwatir. Monggo. Nggih. Tuwa-tuwane barang ora ngati-ati ya nggih. ora loro kok. Gini. Ora. Lha kok mblunus boe pake. Wis anake diserahke. Anakmu lho Min. Min sapa? Aku arep takon kelawan sliramu sakarone apa wis lahir batin tresno karo aku. Nek kelawan ora aku lahir batin. Bangun. Ngun. Nyapa lho? Warsena sleng nek roh cahayu pancen iso. Ini lho Le. Adikku di bocah bagus. Sira iku besok ratu tanah Jawa. Saora-orane tenan aku wis lahir batin. Bangun. Nek tanggung jawab aku Kaploken. lahir batin. Kowe kudu eling. Gon. Kowe iki calon ratu. Nyapa lho? Ngun. Iki lho apa jantepe ra ngono. Kowe eling lho. Ngun. Pas bangun. Sopo sing men? Dari Ganggu bae. Ora perasaan. Oleh wong ora perasaan ya Mas ya. Hei. Tanggung jawab. Saora-orane Nah aku tuh ora bakal kaya kakangmu kok.
Jelasnya bocah wis kaya ngedu kaya wis jelas. Kaya ngedu. Ngedu batine iki lho. Ora karepku nek sakloron iki tanah salah siji gelem apa ora yen ra gelem mesti dipaksa. Ya wis ngene lho karepku. Coba rene ada. Kene. Kene Bang. Karepku ngene lho, api-apian. Saiki iki antarane aku sak keluarga kaya kakangmu si Bapak, kakangmu Joyo. Iki kabeh kuwi duwe tugas ngelekake ndi sing salah lan ndi sing bener. Misale aku karo awakmu. Berkenjang baru doyong ditegar nguwak kali cuti sapa sing gawe iki sapa kaya ditahulun peyok Kanca Doyo. Lah sampean niku sinten? iki Narada. Oh, berarti kene Narada liyane dudu lho. Narodane. Narada niki iki. Oh, berarti kene dudu. Narodane iki. Masa Narada? Nyerada apa? Narodane ya wiwit kene teko kene. Tekan jero-jero? Tekan jero-jero ya Narada. Lah, cepat lambi ya. Lah kok iya. Ya. Kurang ajar. Iki Narada saka Jepang ngerti ra? Oh. Kurang ajar kowe. Kowe ngerti ora? Iki Narada. Walah, alis sak brengose gerak kabeh. Tak kandhani. Kaya engkes. Iki sing kene iki Narada, ini Narada. Terus Ini Nakoda. mulane kok enek sekakele. Ditawulun doyo. Inggih. Kowe ngopo lah kok omong-omong niki sambat ngaruh aku bar medun saka swalayan krungu sambatmu. Aku mau bar shopping. Ning pundi niki wau? Saka swalayan Belanja. krungu sambatmu terus aku mampir kene iki eneng apa mlekutuk. Polahe kuwi lagi. Anu ngeten lho Nun. Kula niki ajenge njaluk tulung. Mbok nggih ribete keluarga kula niki dibantu. Lalu tulung apa? Pinangada ngejak jagongan. Ra apa-apa. Nah, apa-apa. Jaluk tulung apa? Aku ki dewa. Saben jalukmu bakal tau tanani. Napa nggih? Ayo mesti ngono. Ngeten. Adik kula si Pandiasmara bangun niki lak mestenipun dipun jodohaken kali Sekar Pakji. Dinten menika kagodha lingsir wengi. Kok lingsir wengi Godha putri yang kepatihan nggih menika. putrane Patih Kudono Warsa. Inggih. Rene karo Presti. Nggih. Kuwi ta? Nggih lah kok semerak. Ayo ngerti wong aku mau maca dapukane anu kodhok. Oh ya kurang ajar iki. Kowe ngelone Dewa Narada kok trimo kurang ajar. Kowe tak sedake dadi cacing. Iya. Mboten. Nek kowe kepengin pancen bisa bales sosro wilang kawan sedulurmu sesur bang. Nggih.
nek kowe ora kena gawe pati. Iya. Kowe bakal tak wene sandang aku. Kowe mesti bisa melehake kelawan si Asmara kamu. Ngoten nggih. Carane ngene sih. Sik, kupingmu nggih. Kupingmu. Aduh, Kupingmu. wah bergairah. Masa bergairah piye? Aku pengen mbok emot ta. Tak bisi. Nah, Wah, napa? Iku wae. masa kaya ngono aku? Dereng. Hah? Wah, matur nuwun. Iya ya, ngerti kowe. Boten. Lah kok disebut Pak? Saya Wah, nggih. carane kowe tak nggon iki. Hei. Sik. Kowe mesti bakal dadi wong sing kajen kalingan. Ah, Aku itu ya apa ora tau pantes. ngerti? Nggih, matur nuwun. Carane kuwi, hah? Nggih, Aku bali makayangan, ya? nggih. Nggih. Ya dadi ya, tinjake ya. Nggih. Ah, kesuwen. Takoni sapa? Kowe iki wong ndi? Lungguh pandho patung. Kowe kuwi sapa? Aku ora iso lungguh. Lunggu. Aku kraton. Aku dunen. Lho, kok iki kraton. Lah sing anane iki kuburan sapa? Upama pangeran-pangeran teko ndi upama teran Mau saya pinjem negaranya? Enggak lama, cuma sebentar aja. mungkin kan negara itu dipinjam. Oh, enggak boleh dong. Ya nggak masalah. Dulu kami membuat negara ini dengan pertumpahan darah. Tapi nggak bisa. Boleh nggak ini saya pinjam? Nggak boleh. Ora oleh. Ayo. Ya sekti ya. Awon aku kok sekti. Lah iya. Marasna. Tambahno. Sik, edang-edang ini. Iki bojoku iki. Bojoku dadi apa-apane bojoku iki. Wes ora betah betul. Ya tapi iki bojoku dadi apa-apane. Itu ayune kok wah jan metu rambute iki. Engko dhisik. Aku waras. Waras. Aku njaluk keterangan sing sak jelas-jelas. Iya. Tak warasne. Waras. Ayo. Kebuat. Wah, si lopo. Lah sing mburi kupinge bosak. Bosak lho. Aku keliru waras ya ambruk. Pripun sinuwun iki pripun? Kaya dadi tulungi. Ora iso. Lamun kok kowe tak wenehi waras, ora urung kowe bakal ngeroyok aku. Kosek. Waras. Kene akeh wong sing jenenge waras aja tambahi waras maneh. Ning aku iki tambah nono iki. Ora, apa kowe iso wani janji? Wani janji yen ora bakal ngeroyok aku meneh. Aku janji ora bakal ngeroyok. Temenan? Iya.
Aku mau semono kok. keterangan iki barang. Iya aja matir. Iki kok tak wae keterangan bokong wong wedok telu iki. Iya. Aku wis haus aku. Gampang karo kowe haus tak sediani banyu ngombe sing akeh rong mburi ngono kok. Gak, aku tegese haus darah. Aku iki apa Dracula apa wae haus darah rumangsamu. Pengen. Dhisik. Warasno aku pangeran nunjem iki. Ora kok nunjem aja ya tak gawe nunjem. Nunjem. Paras. Wis loro. Aku iki latah kok. Latah. Paras. Paras. Ah. Orane pangeran, kowe iki sapa sing dadi jenengmu? Mangerteni aku sing bau reso Hotel Merdeka. Apa sing bangsa ta Merdeka? Iya. Peti. Peti aku. Aku ya wedi. Lah kok malah kok wedi brek. Kowe iki Ora wedi. Aku gak takut. ya, aku dulu iki aku wis pasah pohon karo kowe, aku wis teluk karo kowe pengen asmamu sapa Ngertenono kowe lugu satara. Nah, Pi Mas Simbal iki. pangeran, yo karepmu apa? Jenengmu sapa? Ngertenono, aku sing katelah Panji Remeng. Sapa? Panji Remeng. Panji merem. Panji kuwi wis carane Jejaka utawa aku iki nom-noman. Remeng. Remeng kuwi gelap. Dadi kowe Panji gelap. Gelap tapi gak gelap sayuta. Iya. Ngertenono ya, aku ngire negaramu ki ora suwe. Mung 2000 tahun. 2000 tahun nek sedo modal kabeh iki kaya 2000 tahun kuwi piye to, nggih? Brik. Kok sok brik piye? Sorry ya. Ora 2000 tahun. Cuma 2 menit utawa ya sacukupe pementasan iki kok. Iya. Ngertenono, aku iki duwe musuh. Lan aku kok kudu mbok bantu. Lan kowe yen pancen wis kapok karo aku, ora kok trimo ngene, tak kudu ana paukumane. Paukumane apa? Ora Aku aja dilebok ning pakunjaran aku. ora tak ge, makan jaran ora. Pakunjaran kuwi tegese penjara kuwi lho. Ora bakal tak kunjara nanging mung ucapan. Ki nadane C. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong salah. Kaya ora abot Oh iki syarat kok iki tetukone nggonmu wani karo aku. Umpama aku ora gelem menika ya ngono. Tak gawe bosok jero aku. Ayo, ambil suara. Waduh, apa-apa. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong. Ayo, coba. Sampun. 1, 2, 3. Sampun lontong kendaraku. Sampun lontong. Tapi piye to iki? Sedih aku. Murid kok ora kriting. Dipun langsung milih. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong. Ini gak ngerti laras, ora iso lho iki. Ya. Ayo. 1, 2, 3. Sampun tobat bendoro kali sampean leole lontong. Oke. Itu baru muridku. Iya. Kok dhisik sampean? Iki mung tak gawe keguyonan. Iya. Sing wos. C. Wose. Kaya kene-kenean iki kok ndi oleh? Yo tenono. Panojo telu kang endah pasukan iki. Kae. Iki saka Praja Mbyun. Legen. Lah sing iki saka gone Talok. Oh,
Talok Karangjati. Nah, Putri Talok Karangjati. Oh iya. Lah sing iki saka Jagir. Jajal semerepna boten. Jagir kok. Ayah Barus. Ayah baru Surabaya. Oke. Aduh, orang ngerti aku. Nih Surabaya Jagir. Makanya Bang Gunawan. Kabeh iki putri takukan sing saiki dadi garwa Prameswari. Dadi goyonganmu. Engko dhisik aku nempungake lak oleh. Lho, monggo. Le. Lah koyo betah to. Koyo puas. Ayo aja takoni ora makoni. Kowe puas kok. Sing nomor loro takoni. Nomor loro. Yen kowe sapa lho? Nami kula pun Indonesia. Wido Sari Wido Ningsih. Nije sapa? Saking Karangjati. Mulane Kenapa? bocah ayu. Heeh. Jenenge Parno. Matur sing benah. Asmamu iki sapa? Sapa? Indonesia. Oh, Wido Ningsih. Jadi sik. Dari sini. Sapa? Sapa? Dari sini. Kok dari sini? Kok ini dhewe ra sing apik ini. Dasuke. Kalau aku boleh kenalan sama sih namanya? Namanya juga pakai Wido, pakai Ningsih gitu. Enggak. Enggak Widya gitu. Widya. Dari mana? Surabaya. Ayo, pedang wasi kalau tapu gitu. Lah ora apa-apa to iki bojoku kok ya diwasi ora oleh. Udah lama di sini. Berdiri dong. Wah. Kene. Aku berlendak. Berlendak. Barang kowe mesti yen bojomu sing nomor 3 ngadeg, kowe kok banjur ambruk iki apa Full body. Masamu kowe. Iya lah ini kan piro. Bang paket wani kan. Udah lah. Boyo lihat-lihat kok ngadeg ojo gitu wae. Enggak, ini kan dia lihat bodinya. Yang satunya. Ayo satunya. Nimbali kula. Nggih. Anu pene menapa kok nimbali mbok nggih mriki caket kalian kula iki lho. Anu menapa ta? Oh, alamatane. Tapi wajahnya kan lumayan. Oh, alah ya rumpuk deh bang, remuk-remuk. Tapi yang ini kan tidak tau Tapi yang terakhir dia ada cacat. Memang ya, kan sini yang apa itu namanya, yang luka kan mata. Iya. Tapi untuk lain-lain kan enggak. Enggak. Coba dites dulu matanya. Dites dulu. Kenapa? Matamu Kenapa? ngene. Nah, ngono lho. Jadi anak kono luka. Jono. Sedih mah. Ika lho. Malah mulai. Apa dikandeng ditenang tak tenang. Ini lho. Apa tuh Mas Manis? Nami kula Windasari. Aku kepengin PN ora apa-apa boyong mulih ora. iya. Inggih. Dipun kersakaken pun pundhut garwa. Karepku yang ngono ya. Saestu. Iya. Mangke menawi sampun kelapan boten getun. Ora. Saestu. Dipun
Dibadok pepek. Dipangan pepek. Nek tumor otak. Wah, ini jelas tumor otak. Ya ora tadi apa. Terus karepmu saiki piye? Ngene, ngertenono. Yen aku iki duwe musuh ing Jenggala. Sing jenenge Asmara Bangun. Terus ora karepmu? Ngene, Sang Prabu. Iya. Wis to kowe percaya karo omong aku. Aku ora bakal suwe milih negaramu. Lan aku jaluk bantuamu. Luruken Asmara Bangun. Bantu nang aku. Ya wis aku sabiyantu karo kowe. Bakal tak balekake negaramu. Ngono? Iya. Ya wis aku sepadha karo Pak Joko. Asmara Bangun dipercayai. Iya. Kene dipercayai. Kena, yo aja dadi pateni yen bisa pincutan urip-urip. Oh, ngaten nggih, Mang. Grangusen. Nggih. Padane sapi ya digrangus. Kenapa dadi? Yo kapan aku budal? Aja kesuwen Sang Prabu. Aja ngalor ngidul aku. Iya iya iya. Nuwun Ora bisa. Ora bisa. Kowe prayoga sesuk sebagai. Ya masalah kalau dibahake yo. Terus seneng atimu. Mlumpuk neng kene. Apa? kok kaya tambah nemen kok Kakang. Tambah nemen lho. Ora iki ngagem apa kaya Bebas to wong edan. Edan itu bebas. Menyuarakan apa saja bebas karena gila. Gila, dunia semakin gila. Kakang Panji. Piye ya? Pangan iki sapa sejati? Iki kiron kok merasa tembak nemen iki lorone. Ya ben golek dhuwit ya iki. Wah edan sak kene. Mula engko nek wis enek wong edan ngene iki aja njaluk bayar. Karena bayar monggo apa? Lho dhuwitmu wis akeh. Hei, kowe tetep nggawa botokan loro. Kakang, botan iki Kakang sapa? Kowe nyeluk aku sapa? Kakang sapa? Bancak doyok. Sapa sing ngomong aku baca? Sampeyan ki kakangku. Kakange sapa? Dek kapan aku ndadi kowe? Nyapa? Wah, nemen iki. Nemen. Biasa. Kowe sapa nggo KTP ora kowe? Tekok nang awake dhewe. Wah, iki piye ya iki? Gas. Ini kaya bener temboknya kan bancak. Ayo lho Kakang. Ayo deh. Iki kali. Ngapa? Aja kaya ngono Kakang. Aku Aja ngono, dindi. Glentek iki ora? Ora dindi kena kowe, aku bagian Kowe? apa? Glentek iki ora? Arep apa? Aku wis lega lilo lamun kowe mati ana tanganku. Kowe demek wong supaka. Lah kar ketoke kremes. Iki tenanan. Tenanan karep ora karepmu. Gak silat. Ayo. Wani Silat. Ayo. Wani. Ayo. Ayo. Wani. Ayo. Gerak.
Ayo. Bosok sak bela-beli kakak. Ngapa apa saya ayo. Pelajarannya bali bae kakak. Apa? Lu nyapa? Saya kira ku mau demet. Aku ngelingi kakak. Gelem tak elingi apa ora? Lu melenge piye? Ya, Mas. Ora juga isen lho. Sing gawe sing menunggu salah. Kowe gelem lunga ora? Lah apa wi? Iki Cuteke apa wi? Rajangane gobes arep mok tamake marang sapa? Wis Kowe ngendelake piandelmu. kowe ora gelem tak elingi. Mati. Kakak. Mati. Urip. Yo, Mas. Ya. Oh. Ah. Se. Mati. Urip. Asmara bangun. Donga. Iki di bapesmu. Coba ganteng kowe terus sakarmu dhewe gawe wedokan loro. Kancamu ra mau bagehi. Ayo kowe engko mulih numpak apa? Monggo sesuk kowe kuliah. Sesuk kudu balik rene ngerone. Nyucuk. 50 ayo isin cocok to. Aku musuh-musuh Bang Edan malah Ayo biasane kowe mlekodo dagelan digodalang saiki dalang malah noprak to. sangkas kita pamake. Alah, lakone bengi iki ora matiku tak kandhe. Nek matiku wis sore mau ndelok pusakamu iki kaya apa. Nek wong ngene kok mau pamerne wong. Iya. Kowe jan Aku apa malah nek? Edan aku malah ngadani ngono kok. Nek dandani ngono ganteng tenan kowe jan. Tenan. Kancane dasare yang Aku ganteng. eling aku. Sik, jane ya kaya kanca-kancane puteranmu radio gak ketok. Weh. Nih, balane dalam melok loro sing sitok urune rame. Bojone ndelok walah bojoku tekleng melok noplake. Arep apa? Arep nantang aku. Kowe gelem eling. Kakak, wis bali bae kakak. Tak jaluk ngreni karo Angresti. Ora bisa. Tak jaluk. Ora bisa. Mulung ajarmu kilani jagat. Tak kilani nganggo dadaku. Kaya ngono, lanang tenan kowe. Lanang tenan pancen aku. Wong wadon wis dadi katresnane dijaluk dijawab aja meneh. Disenggol kulite mesti kowe bakal rento. Wani kowe karo. Wani tenan. Wani. Ngukuhi bocah wadon Tak lho. kuwi ngati pati. Wani kowe. Wani. Paitamu piro ayo ning kene gim-giman. Wani. Halo. Ayo. Kartune ndi? Ayo. Malah podo main iki to. Iki lho sing kene golek cuan. Dane bebas ta, Mas. Pancen kan matene awake dhewe yo nek ngene. Aku edan ngene iki anjir ngono. Wis bayaran separo e. Karek separo nyanyi sindian tinggo nyelawe. Aja nyang dindi to, Kak. Aja nang dinti lan iki yo ning kene iki tok. Ayo, Karepmu arep apa? yeda ungalno dadan. Yen kowe ora kena diganduli karo kadang-kadangmu ing Praja Jenggala, Wani aku, Pak. mancai dawuh Kanjeng Rama. Buku ning para raton babon di tanah Jawa kowe sing ngulunake karo Galuh Candrakirana. Kowe kayunjun karo gebyaring wanita sing aran Angresti karo Angreni. Iya. Kowe tetep ora kena tak. Ora bisa. Bangun. Eh, Mati dening aku kowe bangun. Oh, raton mati ayo maju. Bangun. Teko neh balane. Kowe rene arep nyang apa Pendhita Saulin? Kula aturi emot Kakang. Emot apa aku Niki mangkali? ingkang kadang piyambak. Kadang yen ora kena ditutur arep ngapa arep sabel. Sampeyan ora waras saja. Ora waras, pancene wis ngene iki. Kula aturi emot. Waras ora iki? Anu kok Wong aku edan karo ora padha iki. Edan yo ngono kae, ora yo ngono kae. mengkiri. Kok direwangi kaya ngene iki sebabe apa?
ngelabuhi dulur. Aku mung pengen Asmara Bangun aja kliru mergo dhek calon pengayom kan nyalonke dadi pangayoman besok sinayudan para kawula. Mongko pendukungnya wis siap kabeh. Napa kabeh niku mboten iso dirembuk kanthi musyawarah? Dadi musyawarah ora kena satemah dhewe mancai apa kang dadi pangandikaku satemah aku tega marang nyawane. Kakang. Apa? Lah iya. Siaran iki ganti di. Menapa niku? Bal-balan ngene. Ndi to Kakang? Iya. Pundi? Ya ini malah enek 6 siji apa pira kae. Niki sampean ora weruh kowe ora weruh sing weruh mengah. Iki sing bisa ngrampungi dudu Siadi, dudu pun Kakang. Aja ning ora ono liya Kakangmu bangsa. Piye? Kakang bangsa. Cuti aku. Riyen to sampun wonten to sampean niku. Asmara Bangun Degdaya, Pamecut Sunggingan Degdaya. Kartala Degdaya apa meneh Curiganata. Lah sampean nek ngerti musuhe. Lah kok iso aku arep musuhke kono. Ora ndak. Tutno kang guri tak deloke sapa musuh. Hei, musuh, ayo. Ayo, ayo. Wong Jawa teko gempun ben modal kabeh wong Jawa. Wis tak dawuh. Ayo, Pakaianmu padha karo iki lho. Lho, kowe ngosane karo mesti. Lho ora. Lho, gembur. Sik, iki malah Apa kira ngerti nek wong utirang abang ora Kang. bolane ndi? Lho, lha kok goro jatikus. Aja menye iki dudu raja Riris iki pendhita saka Warawari. Iki ratu Warawari sing bakal njaluk ngreni. Nah, Sing dadi tetunggeling sapa? Aki. Oh, aku. Kowe buta rambut geni. iki lho ratu Warawari kok buta rambut geni. Lah iki lho sesine ya nang. Seksine anak. Aji. Kowe nggawa bala sakmono kae arep ngrusak Praja Jenggala. Terus terangane aku ijen aku ora masak. Terus Aku golek musuh. kowe wani karo aku? Wani? Sing tak wedeni apa? Tetep ngengkel. Ya. Kowe njaluk sapa? Aku njaluk ngreni. Njaluk ngreni. Iya. Dandana sedina ping 1000 aku ora pangkling karo kowe. Kowe apa? Tak pengen ora aku. Alah copoten. Copoten kowe arep ngopo? Bengak-bengok kowe arep njaluk Praja Jenggala. Ya, Aku iki terus terang ae. curigana to, iki kadangmu. Panjasmara Bangun kabeh. Kon sakotore iki. Orane iki piye to kaya kedaden kaya ngene iki. Iku sik kowe wong Hongkong dadi ora usah. Engko tapi aku duwi prosedurnya. Kandhane ono piye kok kaya ngene. Adikku Asmara Bangun. Piye Kakang? Tak rewangi kaya ngene iki beteke sapa? Tak aku wong rukunke keluarga. Kowe ngerti kalbu apa ora antara iki karo iki? Kamu plak-plak lagi. Paman Patih Udana Warsa, para putri-putri boyonganmu mlumpuk dadi sitok ana kene. Ya darene. Kene. Sakmene kae iki sapa wae? Yang Pamecut Sunggingan iki sapa iki? Iki pokoke anuku.
Monggo Paman Patih Budana Warsa monggo Monggo, Paman Patih Wajib ya. Kowe ana dalan to Paman Patih. Dono warsa. Aja lali engko sik ana bebungah. Lho, pukulan Bathara Narada. Elek. Wis bar barang ya iku. Yayi Asmara bangun Piye Kakang? lan sira Curiganata di Kakang baca. tak jaluk Asmara bangun ngenggono menawa jodohmu ki galuh Candra Kirana. Iya Kakang, aku ngono Kakang. Besok ngreni karo Nesti iso dadi selirmu. Ya isa bergendak dadi tetep Kok sampeyan yo terus ngarani bergendak iki lho. Saurane aku iso selir to Kakang. kowe iki nyapa to Slang ngomong. Curiganata Kakang. pinangka pangayoman utawa Wisnune Jenggala sing ngati-ngati momong kataku. Paman Patih Lho, Budana Warsa. niki Kula nyuwun pangapunten rikala ngajeng kula sampun pantun dumateng panjenengan kedah mutusi perkawisipun ngreni kalian Resti. kuwi niki mboten dados menapa nak. Nggih, nembah nuwun. Lan sira ratu telukan teka Praja Urawari. Iya bener. Manunggaling Praja Urawari karo Jenggala kudu tetep nyawiji aja nganti bendak sirah lan gegeran. Iya. Aku pinangka kadang sing luwih tuwa ing Jenggala kene mung ngaturake duwing panuwun lehmu manunggal karo praja kene. Asmara bangun, Iya Kakang. kowe nyalonake dadi pangayoman. Kabeh para ratu ing kene padha nyengkuyung apa kang dadi lekasmu. Matur nuwun. Paman Patih Budana Warsa. Sampun waleh-waleh anggenipun ngesuni. Aku rambut ngomong. Ya monggo. Paman, kula nak Mas. Paman sing ya. Lah kowe iki kon ngomong ya malah nembang kaya ngono. Ora kan ora salah kan jane dijael iya to. Ngono kan ya. Lanjut aku itu piye iki Kakang? Ratu Urawari. Iya. Kowe wis manunggal. Iya to? Iya Kakak. Nah, Asmara bangun Curiganata wis ayem iki mung kanggo selir lho ya. Iya to? Iya Kakak. Lan kabeh sing manunggalke mung nuju sawiji supaya kabeh padha tentrem. Iya to? Iya Kakak. Kamu enak blas. Ngono adike ben gak nangis. Ya Asmara bangun lan kabeh para ratu lan Paman Patih Budana Warsa manunggal menika monggo enggal suwan wonten praja salak dados kangangen-kangenipun ngersa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Prabu Aminuwun. Nuwun iki monggo kula dherekaken. Monggo ing mila saking menika sampai jumpa.